yang dewasa. Kulo memuji lan kulo nyuwun tulung nyuwun sabiyantu panjenengan. Bilih pancen kulo badhe nyebar tenung wonten sak kiwa tengening dusun Girah. Kulo nyuwun sabiyantu panjenengan. Hei, manuk Tendono Wiso. Kawinan ning desa-desa kene sak kiwa tengene kabeh sebaran wiso. Aku bakal gua wiso enggak. Kabeh mau wis mbok pitung. Sing mbok karepke? Jalaran apa? Aku ki mung wong saka desa, anake wong mlarat gendong jagat paribasane. Apa kowe ora getut? Ing besuk awake dhewe urip bebrayan. Kakang, jenenge wong Tresna kuwi ora mawas pangkat derajat lan dudu. Saya-saya sing lakoni ki mau aku, Kakang. Rekoso kaya ngopo waton aku iso sesandingan karo sampeyan wis dadi bagya mulyane rasa. Piye? Ratna Manggali, iki kados kaya ngene iki pun ibu melu seneng. Kene kowe bisa dejagongan karo bocah bagus iki. Apa iki katresnanmu? Panjenengan mboten duka, Biyung. Ora, yen pancen kowe seneng,
aku yo seneng. Iya. Menika katresnan kula malah kaporo Kakang Joko Welat menika anggadai kepinginan ngepek bojo kali kula. Pengen ngepek bojo kowe. Rak dipun pengen. Kaya ngono kuwi sing tak arepake. Ngono, Ratna Manggali. Sopo iki jenenge? Dipun dangu piyambak. Oh iya, kene tak parang angin. Sampun kepareng. Wis kene. Wah, seneng marem rasane atiku. Yen pancen iki kowe tresno, nggih. Bocah, sapa jenengmu, Gus? Nami kula Joko Welat. Oh, Joko Welat. Nggih. Seko ngendi? Nggih, saking dusun Girah mriki. Oh, seko desa Girah kene ya, syukur. Aku ki nyawang wiwit mau, aku melu seneng. Pancen kaya ngene iki sing tak karepake. Enggal-enggal Retno Manggali iki mau bisa enggal-enggal duwe bojo. Ning ngene, Joko Welat, kowe tenang, tresno karo Retno Manggali. Kula tresno saestu kalian Retno Manggali. Yen kowe tresno karo Retno Manggali, ya aja mung kowe karo Retno Manggali. Wong tuamu kon rene, kon nembung piye carane? Atus ngaten. Oh, yen pancen kowe tenan-tenan tresno karo anakku Retno Manggali. Nggih. Menawi mekaten kepareng kula nyuwun pamit badhe wangsul matur kalian bapak. Oh yen kaya ngono tak enteni lan tak tunggu. Pancen-pancen kowe tresno karo anak. Ajeng ngepek bojo
anake sampean. Ya, kaya ngono kuwi sing tak karepake jenenge wong lanang tanggung jawab karo anake wong. Kuwi lho sing ngomong sing tetep. Lah piye to kok malah gugurak glatung gugurak gadu? Lah ning ngeten lho iki. Piye? Anu niku napa? Anu anu apa? Lah nggih. Sedane jane niku kula jane piye jane piye? Jane niku kula rasa rujuk. Lah kok ora rasa rujuk? Rasa rujuk apa anakku ora manggal iki elek, ora ayu? Mboten. Lah manggal iki ayu lho anakku lho. Mboten. Ora rasa rujuk, rasa rujuke nggo napa? Lah ning ngerti. Mboten perkara Retno manggaline kok. Perkara sampeyane kok. Aku ngopo? Piye aja ngono. Apa? Lah piye? Pakmu lah anggere omongan. Mboten. Piye? Nggih. Lekmu hahe. Ora sarujuk kene anakku elek. Anakku ki ayu lho rupane. Ngeten lho. Wong sanggirah kene ora eneng sing ayune kaya Ratna Manggal. Nggih, anak sampean ayu ning sampean ki. Sampean ngomong. Kesek kula tak omong sik. Anu sampean lak sugihe anu boten sak baene sak baene ngoten lho. Ora sak baene. Dadi kowe nggugu tangga teparomu. Kaya ngono kuwi ora usah digagas. Sing baku anakku karo anakku seneng tak dawuhke. Perkara ragat aku sing ragati. Yen kowe ora duwe ora gableg aku sing tanggung jawab. Lah ning kondange jenengan kaya ngoten e. Kondange aku piye? Sinten to sing boten ngerti. Pun meleh ten gene girah. Ten gen kula ten gene desa Manding niku. Jenengan iku pun kondang sapa to randha calon arak. Lho. Cep. Meneng lambemu. Kowe malah ngungkit-ungkit aku. Kaya ngono kuwi to. Kowe ning kene iki tak kon nglamar ora sah kowe ngajari karo aku. Menungso kok wujudmu kaya garangan. Sane Nyai Calon Arang rumangsa kepotangan budi. Sarene anake Nyai Arang kuwi wadon, anak kulanang. Bapa tak jodhokke ngono ndah ebo bungahku ya. Teko-teko kok menteleng mripate. Sopo iki? Lho, sopo iki? Apa kowe bali ning warung? Lah ngopo ra itu? Iki omahku. Ayo padha wae iki ya omahku kok. Ayo ora besok wis ra duwe hak. Mergo nek aku semono wis minggat. Ngopo mulai ning kene? Kok ora duwe hak? Lah wong omah iki le tuku wong loro kok ora duwe hak iki piye? Iya ning nalika semono wis ngluwani saka omah kene jeneng wis ora seneng karo keluarga kene. Iki yo kene saiki bali. Apa wis ra iso golek pangan? Apa ora ana sing mbok kowe yo? Yo ngene iki lho wong wadon. Yen ora manut karo wong lanang, tundone kowe bakal kesurang-surang, uripmu bakal susah. Mergo kowe wis ora netepi marang janjimu gone nalika omah-omah. Yo ngene iki. Bali jaluk welas, kowe ora nangis. Alah. Mulih wis biasa kowe. Ora kok aku tegas bali ning omah jur aku jaluk welas, jaluk nangis ki ora. Mongko aku yo kelingan yen iki mergo omahku. Ra bedane kaya iki yo omahmu. Ayo aku bali ning omahku dhewe. Arep ngopo? Lha upama ta kowe iki ngakoni iki keluargamu paru.
ning yo kene nalika semono kowe ramah karo kandhaku dupah kowe dadi murid calon arang agung-agungke ora ono wong wani mung kejaba kowe lho ngono kowe iki linga to nyilinga deleke wong lanang kok manut sik aku tak omong ya omong aku tak kandha rungokno tak rungokke apa to sebabe nganti aku mau dadi murite Randha Calonarang? Sebab Randha Calonarang kae kondang lho. Kondang tenunge, kondang jenggese. Yen to aku dadi murite Calonarang apa aku salah? Ya salah. Lho kok salah? Salah. Salah tur ngangguk banget. Tak kandhani, Pak. Ora sampe kandhani bayi ku omong. Lah kok ya ra mudeng dikandani kok ngeyel. Aku mudeng wong wis tuwek. Lah iya. Anak-anak. Wis tuwek ra nyebut. Karena aku bayi ya sapa? Yen aku dadi murite Calonarang, aku dadi pinter. Besok yen Randha Calonarang modar, mati, aku lho sing diwarisi ilmune. Oh piye? Ana aku wis dadi kondang meneh. Aku iso nenong, aku iso jengges, apa kowe ra seneng yen aku dadi wong pinter? Lho, cah iki bodho iki. Menterleng neh, tak colak peripatmu. Pacen mataku kiombo kok. Ngono kudune jurongke, oh iya. Kena. Kena kowe merkate kaya ngono. Kena kowe kuwi nyinaoni. Samu barang ilmu aku ra maekani. Ning yo nonton-nonton sapa? Gurumu kuwi. Kuwi mono sing diwulang ilmu becijatan, ngelmu ireng. Watake wae wengis kejem. Ora ana menungsa sing wani nyawang. Wani nyawang wae mesti mripate culek. Cemplong nganti ra duwe mripat. Lha yen nganti kowe kuwi dadi murid lan siswane pancur kepiye keluargamu iki? Pancur kepiye aloke tangga teparo? Kuwi sing tak semlangake, kuwi sing tak wedeni. Aja nganti ana apa-apa kang tumempu malang ragamu. Aku ki nyaman karo kowe. Aku tak ganti omong. Padha ketoprake dientekke dhewe nek omong. Asmane. Ngene lho. Mah, ngene kathokku ilang dhewe iki. Ngono. Apa? Apamu sing ilang? Yeah. Yen aku dadi murite Randha Calonarang. Mongko, ngerti to? Adikku kae lanang lho. Wis gedhe tur bagus rupane. Joko Santi. Monggo aku kepotangan budi karo Randha Calonarang. Nah, karepku ya, Kang. Andiku kuwi arep tak entuke Rekna Manggali. Rekna Manggali kae ya ayu, adikku ya bagus. Apa lupute apa salahe? Nah, mengko ya ta, yen wis kelakon dadi bojone Rekna Manggali, ya ta. Aku urip mulya, kowe ya urip mulya, ngono. Tah kok bodoh nih Raja Mak. Hei! Duh! Gue kejari harus ngomong, kode ketoprak ini ngomong-ngomong. Lah wis rampok kok gue nandang nyaut. Aku ngomong. Ya adem batuk kok baru dan. Ini ya? Iya. Kena. Luar ngapain ya nonton-nonton ya. Yang perkaramu aku res pura bakal nyarwus. Aku harus melu-melu. Buh, gue harus dati. Piye, mbok kowe dadi siswane, mbok kowe arep nyapon-nyapon nanging yen perkara sedulurku Joko Santi arep entuke Rekna Manggali aku sing ora setuju. Aku sing ora sarujuk. Lho, lah sebabe kuwi apa? Kok ora setuju ora sarujuk kuwi lho. Mergo apa bocah kuwi utun. Bocah kuwi seneng nganggone kedhok bumi. Ora entani yen nganti entuk Rekna Manggali wurung tan wurung. Ya iki mesti melu-melu watake Calonarang. Tak apa. Rekna Manggali urung tanurung ya kejem. Kuwi rak mbokne sing kejem. Heh, kuwi sing wengis rak mbokne. Yen to Rekna Manggali lak durung karuan to, Pakne. Seneng wit. Ana woh iki sing ceblok iki ora ados apa wite. Alah, ya ana bae. Ora ana. Wohe sing ceblok iki sing ora ados apa wite. Ana. Apa? Wah. Ceblok cedak saka wite to. Ados saka wite apa? Ados saka wite ya ana. Ora ana. Ana wae. Apa? Kendha codot.
jane. Wah, udah cocok. Pokoke aku kuku hatiku. Yen kowe rasa rujuk monggo kuwi hakmu. Ning maton siji. Aku kudu njodhokke adikku entuk lan rekno manggali. Yen kowe ra ya. Aku ya duwe ya. Kok sendhe. Aku sing ora rasa rujuk, aku dadi pepalang. Lho. Dadi pepalang? Lah iya lho, kowe iki sedulurku kok. Are ngopo? Lah kuwi adikku. Wurung tan wurunge kok mesti dadi bocah kang murtad. Bocah sing ora ngerti agama, mesakne. Bocah iki bocah sing utun. Kowe kuwi aja ngias. Kok ngias piye? Iya no. Yen to kelakon Retno manggali lan adikku dadi bojone, wurung tan wurunge adikku dadi bocah kang murtad. Iya. Durung karuan. Durung karuan. Durung mbok dobtekne kok. Lah mergo cedhak to. Ganti mripatku dhewe, aku ora nyambung mripating liyan. Yen cetho Retno manggali kuwi anake calon arang. Monggo. Saben-saben calon arang metu saka jirah. Mesti Ratna Manggali ono sak mburine. Saben-saben calon arang saiki aku lumaca. Iki mung minta ana pura dheweke uga melu Ratna Manggali. Wurung tan wurung Ratna Manggali bakal dilunturi ngelmu becicatan yo ngelmu setan. Wis ora sah dadak kakean omong tur aku yo ora idep. Ora gatekke marang kandhamu. Ha padha wae entuk ora entuk. Adikku arep tak jodhokke karo Nama Manggali. Iya. Yen kowe dadi pepalang, yen ngono kowe teges arep ngejak rame karo aku. Iya. Kowe? Iya, no. Lah aku ora pengen rame, aku mau rame. Aku mergo ngerti kowe iki sapa, kowe iki mbatan sajuga, kowe iki mung wong wedok. Lho. Aja ngina lho. Lho ora ngina. Kekuatanmu wadon manggon ana ngendi? Kowe kuwi kok malah ngenyek karo aku. Peh aku wong wedok ora iso bangga ngono. Ha iso to? Alah. Kowe iki cekak nalarmu dawa rambutmu iki ya kowe. Durung karuan nek rambutku dawa. Wong rambutku ya sak potong ya tak cendhakke apa kok. Lah iya. Saiki aku panggah tak tetepke dadi bojone Retno Manggali. Aku ra lira. Nek ra lira apa-apa kowe. Lho kowe minggat to iku mah. Lho, ya kowe ya minggat to. Kok minggat ketek yo mamaku dhewe kok. Lah iki aku ya melu hak kok arep apa kowe. Lho yen kowe perkara karamu karo calon areng monggo ning aja ngebet-ngebet karo suku santri. Eh ora. Yen kowe dadi kepalang, aku ya wani lho karo kowe. Supaya aku wong wadon, aku ora wani karo kowe. Yang iki. Kowe ya wani karo aku. Lho iya no. Sing tak wedeli apa aku? Lho, duwe elingo kowe iki lho. Apa? Eling apa? Yen kowe arepane karo aku purung tanu. Kowe iku mesti ceklek balungan. Wis ceklek ora idep, ceklek ya wis ben bongko ya ben modar ya ben. Waton aku kukuh yen to siang iki kuwi tak rabeke karo nama gak. Ngono. Ya. Kowe dupeke murid calon. Karo Nias para jajal. Ayo. Kok sajak ngenyekmu karo aku. Wong lanang kok arep sepele. Ayo, arep apa kowe? Ya sakar. Maju wae untuk kowe Pak. Padha butuhe kok. Ya padha butuhe sing kono ae. Ya ora iso, nek bareng pik piye nek perang coba. Ayo. Sakar butuh. Lah ya perang. Kakak, mbok sampun to, mbok tanggo bodho ndelok kabeh lho. Tanggo-tanggo wedi karo sampeyan, wedi karo sampeyan.
jopo do ingok-ingok kakek ngisi. Lah ke speleke wong wedok karo bayu. Lah ke, lah aku tupe wong wedok, aku mau mbok speleke. Napa? Are ngapa kowe? Mergo ke wong luput iki wong salah kok gelem ngono ora gelem. Lha nek salah luput dicorek. Sing bener. Sampeyan rasa ngene sing mendong to, Pak. Lah piye iki kakek rasa aja kok. Kan sampeyan wong lanang lak iso ngomong wong wedok. Aku isen lho, Kang. Tonggo teparo berarti takon kae nek mbakmu bali. Mesti kempatu karo kakangmu. Aku arep ngeleke wedi. Jur piye sing arep ngeleke? Apa to mulu bukane aku nganti gelut karo Kak Yu. Iki perkarane kowe. Tak saku to, Kak. Iya. Kowe ngerti dhewe to. Lekase mbakmu mbiyen nganti bengkeran karo aku dheweke lunga pirang-pirang taun iki mulu kowe. Ning gone calon arang. Wis aku mau meneng. Ora melu-melu perkara kuwi. Jere halek. Kang bareng bali. Iki meneh ngandakne. Arep ngejak kowe arep dijodhokne karo Ratna Manggali. Aku sing ora lila mergo kowe ngerti dhewe to. Calon arang kuwi piye? Dan jere lupute Mbak Yu nggo ndi to, Kang? Ha lupute ngejak kowe kan dirabekne karo Ratna Manggali. Nah, saiki saiki tak tanting genti kowe. Tenteng aku sepadudon karo kakangmu, mergo beteke aku kepengin mulyake kowe tak entukke karo anake Rondo calon arang sing jeneng Ratna Manggali. Kari kowe sing lakoni. Penak lho Le. Sampean kleru, kakang ya luput. Lho kok malah kleru luput. Nek kakang bener nulungi aku supaya ratu karo Ratna Manggali, sampean ya bener kanggone nek sampe njuduk aku. Ning sampe ora ngerti to. Atiku seneng apa ora? Sampean durung takon marang atiku, sampean durung takon marang aku. Duwe rasa tresno ora? Kau dadi pasulayan kaya ngene iki. Lah mula kuwi mau kuwi. Aku padudon karo kakangmu ya perkara kuwi mau le. Mung sampean kleru ngene Mbak Yu. Piye? Sinten to nika? Tukang tenung, tukang jengges. Lah tok sampean sinau. Warga dewe kabeh wong sampean sinau. Lah karepku ki ya ngene lho le. Besok yen to Rondo Canu Arang mati, mesti ilmune dilunturake marang aku yen aku wis dadi wong kondang, wong sekti. Loh, wong sak menambane, wong sak menakee tanggo teparo padha wedi karo aku le. Kok aku dhewe ilmu. Ya sing bongkok wis arep piye? Ya ora ngono to, Kang. Lah iya to. Bojo dibongkok-bongkok. Ayo wis ben bojo sambel dedek. Ngene lho, Mbak Yu. Piye? Yen calon arang mati, ya wis ben palah kuwi bebendu sing wis rampung. Men sampean nuruni ilmune kuwi mau, sampean dadi calon arang, sampean diserik wong, digeting wong, piye iku wargane? Ya Kakang, ya aku lak melu nampa. Wis kadu gebacut jare kepiye le? Umpama kowe kepiye? Nek aku rasa sing bisa mung Kakang tok mergo sampean bojone Kakang. Dadi kowe ya ora sarujo, kowe ora seneng karo Ratna Manggali. Ora kaya ngono, Mbak Yu. Sampean ki perkarane geger karo Kakang. Nek perkara tresno kuwi atiku, ora kena dipaksa sapa wae. Dadi perkara sampean nak karo Kakang iki. Dadi kowe ora gelem nglakoni. Durung, Mbak. Nah, nek ngono aku kepirangan karo kakangmu no, kowe ora kena tak belani ngono kuwi. Bener, santri omong kaya ngono kuwi. Halah kowe iki sak mbokake ing kahanan. Sak durunge mbok kandhani dhisik, mengko yen kowe ditari mbakmu aja gelem le. Aja duwe pikiran kaya ngono kuwi. Aku ketemu kakang ki arang-arang sampean njur enggak wae kakang wis ngandani aku. Lah aku kudu kepiye? Aku ki yo wedi karo Ratna Manggali. Nek ku aku cedhak wong calon arang kaya ngono kae, aku lak wedi nyedhak to Mbak Yu. Ha nek wis dadi besanku, kowe dadi mantune yo ora bakal yen kowe wedi. Aja nganti cengkah ing panemu. Yo, iki becike iki ning gone Pak Lurah bae. San, ping pintu. Yen mung perkara keluarga kene, aku duwe keyakinan utawa aku wis mestekne. Kowe aja bali ning omah kene. Monggo sak karepmu. Ingen perkarane adikku bakal tak unggahke ana kelurahan. Siap. Ning Tegal. Siap. Kowe ning omah masak. Masak. Aku sing baturi masak. Oh iya ora apa-apa. Kowe bagian ngicipi, Jo. Bagian ngicipi. Bagian ngicipi deh. Wes ngerti tau gaweanmu to? Wes. Ya wes ayo. Yo. Garang. Garang. Yo. Lah garang. Wes garangan to. Yo garangan. Awas to. Garangan. Lah. Ayo garangan. Wes garangan. Ayo garangan. Aku ra mlayu. Garangan. Ayo doyak, doyak. Ayo doyak. Ayo. Ayo garangan. Lah.
iki mau ora iki mau garangan apa kucing? Neng ora ngene lho, Lek. Ora ada saben iki ora ana lho. Ning tatah kene iki ning desa kene pelandingan kene iki ora ana garangan. Garangan? Lah wong garangan modele kaya celengan sekaten kok. Apa celengan? Ora, dase kuwi mau kukusan kok ngendi lho. Ora ngono. Garangan iki mau garangan tenan apa garangan dadeng-dadeng? Lah kula iku. Nek garangan nek garangan tenan kuwi gedene ora sakmono lho. Lah kula niku sing dadi pemikiran saya itu gitu. Waduh. Tak tapuk. Aduh. Oh, doyan pitik. Loh lah, kuwi. Nah, nek nek kuwi ora garangan, Lek. Oh, garangan iki. Nek garangan kuwi mangane ora bocah. Nek mangan pitik, ngono kuwi ora apa-apa, pancen. Wah, engko iso-iso dadan-dadan lho. Nah, kuwi lho, sing marai nyebrani ngono kuwi. Wis ngene wae, Lek. Ini, sampean ngati-ngati, nek perlu cah nom-nom dikelompok ke, iki duduk garangan tenan iki. Iki garangan tenan ora sak mono gede nih kok. Iki garangannya kaya gede nih mesa. Nah, iyo. Nah, ge, Pangkadani. Iki sik dijogok iki ora mung sawah. Lapo. Yo, malah bocah-bocah. Ya. Iki garangan kok ora. Nas garangan. Lah opo? Kena garangan dadet-dadet. Ora iki lho sing teko iki lho. Lah. Nek mau ki wis diuyah. Nah, sampean iki kok wis ngalih. Yo wis, iki genah garangan dadet-dadet. Iki lho sing lagi teko. Ah, iki. Kok iki? Mau wis genah diuyah. Lah kok nek garangane malih? Ora enak garangan. Lah wis genah ning kono wae, genah wis dicekel wis dianu. Sawangan sik to. Sawangan sik. Opoi. Wah, panganan opo iki? Ah, panganan kaya opo wae. Kok iso panganan lho. Kok sik garangan iki ya. Lah mula kuwi. Wah, kacau iki po. Piye wis genah iki. Ora ngambah lemah kok. Lho, tenane kok medhe-medhe genah. Lah gara ngambah lemah lho. Ora kandha sapa. Lho kuwi. Lho genah ngambah panggung. Sikut. Aku wong ya, Lek. Eh, aku wong. Coba tenan apa? Dicetake. Tenan apa? Coba tak demek. Heh? Coba tak demek. Demek? Heeh. Sidik ya. Ah, okeh no. Demek kok nganyang iki piye to? Ya sak sirku to tangan-tangan. Wong ngono iki demek di kuwi wong apa kae mau dadan-dadan. Heh. Wagi. Pengen gue? Wangi? Wangi apa orang? Wangi? Wangi apa orang? Orang? Eh? Kayak coka ambune. Wah, irungmu kuwi sulaya. Irungmu kuwi. Coka no. Sik, sampe takon nih. Mikir? Wah. Ah, gabir rasaan. Apa kuwi? Mikir pasokan. Ora. Kowe sapa? Aku Ratna Manggali. Ratna Manggali. Loh, loh, loh. Jeneng kok Ratna Gali? Goblok. Kowe kupingmu bosok. Apa? Ratna Gali jenenge Subali. Ngerti ta? Kowe iki yo. Kowe senengahmu kok ngenyek. Iki wong wedok lho kowe. Wis. Aku anu sesuk omong sutradarane. Apa? Role diganti. Akhir iki mesti sirah remuk. Aku kowe iki yo ngarani wong wedok ra sopan kok. Ora sopan. Lah wong ayune ngene kok Gali iki lho. Apa Subali? Kowe ngerti Subali? Subali nggon. Subali iki ketheki. Lho, lha kuwi cetek apa dudu? Dudu. Lha kowe nesu. Ah ya nesu kok. Omong wae ra nesu kok kowe nesu. Lho, ngene lho nek karo wong wadon iki paling ora sing sopan tata krama iki dienggo, ora kok iso. Jenenge wae sinten? Retna Manggali. Sapa? Gage neh. Retno Manggali. Heeh. Lah iya, Retno Manggali, ora Subali. Iki anyar sesepane, sesuk wis ilang. Pange
iki seneng. Dadi wong wadon kuwi senengane kembang. Mula ra mokal nek apa kabeh ning rambuté iki diwenehi kembang. Apa kowe arep dadi tawon pengen ngentup kembang iki? Dage, sapa? Kowe arep ngentup? Piye? Kowe arep ngentup? Ora, kowe iki ngomong lek wong wadon iki seneng kembang. Heeh. Ora mesti. Lah apa? Ora mesti bojoku kuwi. Takai kembang mah aku disampluki. Lah kok iso? Takai kembang api. Aku disampluki. Aduh. Ora, kok terus bojoku mbok kei kembang api ra yo mledos kabeh. Arepku ben. Weh, berarti wong lanang ning ra patek waras. Ora patek waras. Oh, kembang kok kembang api. Ben romantis kono-kono kembang. Ya nek kowe dadi bojoku aku mbok kei kembang api kowe tak kon turu njaba. Ora usah mbok kon aku wis turu njaba. Rekno manggali. Heeh, kepiye? Kok iso? Wah. Kowe senengane celelekan to. Kowe senengane kok. Nek kok ngecek metu ngono kok. Nek tak sawang kowe iki beda karo wong-wong mau sing koyak garangan. Apa kowe tekamu ning rek ning kene iki ya koyak garangan? Ora ki, apa mau ning garangan? Hati-hati lho. Mula ya sing gedhe pangapuramu nek kowe kuwi dianggep garangan ngono lho. Lho sing nganggep aku garangan sapa? Iki jolewo iki lho. Apa kurang ajar, Rene? Lho, aku meneh. Ya ampun. Kowe mau nganggep iki garangan daden-daden terus nganggep mripatmu ki apa pitu? Lho wong ayune kaya ngene tanpa cacat kok mbok kira garangan. Rumangsamu kuwi lho, he? Aku dandan wis sore. Madi uyek-uyek sing sumpah aku ora mung garangan. Ora. Rupamu malah sing kaya garangan lho tak kandhani. Apik garangan timbang kowe. Oh, sing ngomong iki lho. Ngono. Kejare kaya mung garangan. Rekno manggale. Heeh, kepiye? Yo pancen lagi ki aku ketemu karo kowe. Ora ana ning desa Mlandeng ki wong wadon kaya kowe. Pancene yo bener wong aku kuwi kawit cilik ora tau metu saka omah. Dadine sampeyan lagi ngerti aku pisan iki. Apa kowe wis duwe bojo? Bojo? Urung. Wong ayune kaya kowe iki urung dibojo. Ora eneng sing gelem karo aku. Lho. Nek wong lanang weruh kowe ora seneng atine. Kuwi berarti wong lanang kuwi mripate wuta. Kasunyatane kaya ngono anggere riyene wong lanang sing tak tresnani mesti wae dheweke ninggalke aku. Rena manggale. Ya ngene ya. Sepisanan aku weruh kowe. Rasane atiku kedudut. Aku seneng karo kowe. Iki umpama ya rajan awake dhewe iki lagi sepisanan iki ketemu. Ning umpama mengko kowe tak pek bojo ngono piye? Kira-kira rasamu piye? Jenengmu sapa to? Oh iya. Aku rung ngomong. Lah, kowe rung nepoke jenengmu kok. Aku Joko Lampar. Joko Lampar. Aku omahku ya desa Mlandeng kene. Kene lho, Kakak. Nek kowe ora wong kene, kowe wong ndi to? Ya ora apa-apa, kowe wong ndi wae ora dadi perkara. Ning kok yen to aku kondo aku saka ngendi sampean ora bakal ninggalke aku to? Ora. Aku saka Girah, Kakang. Girah? Girah. Ngerti to? Girah. Dong. Arep kowe bocah Girah. Kuwi ora dadi perkara kanggone aku. Ning sing baku nek kowe pancen gelem tak pek bojo, kowe ya seneng karo aku. Kowe arep ngopo? Kowe arep ngomong masa lalu gage? Lagune Inul. Kakang Joko Lampar. Piye? Saumpama tenan-tenan sampeyan ki tresno karo aku, mesti wae seneng atiku.
Neng yo kuwi Kakang. Aku mau nek mung trimo ngalor ngidul mbok rentang-renteng. Aku pengen dadi bojomu. Wis dilamar wae. Aja kuwatir. Yo pancen kuwi sing tak goleki. Nek tembungmu kaya ngono, kowe kepengin dadi bojoku. Aku mesti nuruti karepmu. Sampeyan moro ning omahku yo, nembung karo biungku nek pancen tenan-tenan meh ngepek aku. Lambemu. Sapa? Kowe tau moro nono? Eh, Gang. Lah kaya ngene kok seneng karo kowe yo wegah. Mirip. Kowe iki yo kudune. Kowe iki yo tau diri ngono lho. Ayo neng Blumbang. Piye Kakang? Yo, Remanggali. Aku bakal teko neng omahmu. Kowe bakal tak lamar. Lamar tenan yo Kakang. Tak enteni yo Kakang. Yo. Aja ngapusi lho. Ora. Aku bali dhisik ya. Nyono-nyono sakwise ana kedadean sing aneh-anehi ana wong wadon ayu. Ayo kok malah dijodho no. Lah iya pancen aku suwe lek pengen golek bojo kok. Apa tenan ngono? Heeh. Pancen aku yo kapan kowe arep rono. Yo aku kandha karo bapak. Nah iya kok kandha sik. Oh tak kerke. Sing pelat. Weh. Saka ngendi wae iki, Mang? Iki malah aku saka omah. Wah, malah beneran. Ngene. Iki sedelo meneh. Sedelo meneh. Aku arep di bojo. Kowe bakal ndek Mbak Yu. Iya. Ki arep sik rabi. Sampan ki lho, suwe ra ketemu banjur ketemu kok ngabari arep di bojo. Lah kedadeane ya lagi wae, seksine bogang karo jolewo ki lho. Tenang kan, tenang kan. Supaya adem. Wah, bocahe wayu. Ayu tanpa cocot. Eh, sing to, ayu tanpa cocot. Sing sing gak ya, kan. Gak luka. Ora diganti o. Kowe pengen njaluk neh opo piye? Ora. Wis umet aku. Banjur bocah wadon kuwi bocah saka ngendi? Bocah saka Girah. Jenenge Retno Manggali. Retno Manggali. Iya, wah bocah ayu tenan. Ayu. Jos, ayu. Kang. Ora cedhek ora. Sampeyan iso tak elingke. Purungno wae. Lho. Mosek ta? Iya, purungno, Kang. Kok mau tae. Kowe ngandhake kon wurungke iki temu pirang perkara. Aku tak cerita sing sak tenane ya. Kuwi Retno Manggali kuwi. Kuwi anake calon arang. Calon arang. Bocah saka Gerah ta? Kampot Calon Arang kuwi kondang jegase kondang tenune. Apa kaya ngono ta? Kuwi tenan. Ngene ya. Sak tenane aku mbiyen wis tau seneng karo si Retno Manggali. Kowe? Bener. Lah kok ora sida? Ya mergo kuwi. Bapakku nglamar. Heeh. Ning sak tenane wong tuaku kuwi ora sarujuk nek aku gandeng karo si Retno Manggali. Nganti Calon Arang nesu. Nesu. Banjur bapakku disabdo dadi garangan. Wah. Yen ngono sing sobo iki mau. Dadi-dadi iki mau. Lah mbok menawa. Kok sing sobo sampean wis tau ngerti? Ora iki mau lah. Ning desa Mlanding ki ra ana garangan, ning garangane kuwi gedhe. Banjur saiki garangane nang endi? Mlayu doyak. Kang, sak tenane garangan ki mu bapakku. Waduh. Lah ya ora ngerti ya. Tak cuk piye to? Lah rumahsane gelem kok piye dicekel. Ayune koyo ngono. Kene ya Kang sampan sedulurku. Sampan ya kancaku ya sedulurku. Yen iso wurungno wae. Aja nganti kedadian sing tumempa ning aku ki mu
bakal mbok lakoni. Ya wis ngene. Di saiki rehne dahuru ning desa kene kuwi sing gawe si calon arang. Mm-hmm. Awake dhewe lapor karo Pak Lurah. Apa ya kaya ngono? Heeh. Kodho karo Pak Lurah. Pak Lurah. Iya. Ya wah. Ha iya. Monggo. Kodho kumpul niki jane kula niku ajengene jenengan Pak Lurah. Ane napa? Niki rak apa kejadian sing aneh-aneh. Kejadian sing aneh-aneh. Nggih. Lah kabeh sarekat desa kok. Lah miturut Joko Welat niki akeh wong do lara. Akeh wong do lara. Ora mung lara, esuk lara sore mati. Lho, pagebluk terus nek desa mriki akeh garangan sing mangan tanduran. Monggo tandurane para warga niku entek dipangan garangan. Ora mung tanduran. Nek tanduran mboten dipangan dirusak. Ning sing dipangani iku raja kaya. Aneh. Bangsa pitik, wedhus. Oke-oke garangan kuwi ora mangsa kewan kaya ngono kuwi. Lah mula niku. Lah terus kepiye kuwi? Lah kabar sing kula tampi nggih liwat adi kula niku sing gawe niku wong Girah. Jenenge Calon Arang. Calon Arang? Nggih. Sik. Nek wong Girah kuwi Calon Arang kuwi sing digunakake kuwi bangsane Jengges, tenung bangsane kuwi. Lah niku rak barang boten ketok to. Lah niku nek dijarke mawon apa ora kelakon desa sak kiwa tengene mriki dadi rekoso kabeh. Lah ngene. Saiki usulmu karo usulmu piye? Saiki pamane ya, iki eneng sing warga sing kaya ngono kuwi tumindak kaya ngono kuwi perlu diadili apa ora? Lho lange to. Kedae pun diadili. Niku krugake wong akeh. Malah ngeten mawon. Kulo tak lumpuke wong nom-nom. Lah, sejene bocah nom-nom kabeh dilumpuke, iki punggawa desa kae kabeh celukun. Celuk nglumpuk rene nglurup nyang Girah. Oh, ngoten. Nggih. Awin kae kabeh. Anu, ayo saiki bareng-bareng nyang anu, nyang Girah. Ya, bareng. Nggih, pengerak yo. Kulo kandhanane. Kandhanane digani lho. Ayo. Sing ketaman kaya ngono apa aku ora susah? Pancen wis tak niati, pancen wis tak karepake. Aku nyebar Jengges, nyebar tenung. Pancen kabeh para kawulamu, andahamu bendo loro. Esuk loro sore tumekaning pati, sore loro esuk tumekaning pati. Iki bener. Lah bener. Iki iki sing gawe bapakmu ya iki. Nyai nek perlu kowe ilang saka ing bumi iki. Tak kubur warasalatan. Aja langap-langap ning ngarepku ngucapku sing sepenak. Iya. Aku duwe panguwasa. Aku kudu mati saka tanganmu. Iya. Hei. Ayo, ayo. Thank you.
Bocah cilik yo wong yo nginten.
yo ora apa-apa kok yo. Lho kok duka ngopo lho? Wong kowe paring panglipur karo bendaramu aku seneng kok. Ora. Yo eneng upama eneng. Dinggo seneng sik ora apa-apa yo. Eneng yo. Aku njaluk meneh. Kok yen tak pancine katimbalan kok yo. Meneh wae to yo. Pancine seneng-seneng kok ditimbali rombalan kok ya beda meneh ya diajeng lho. Lah gitu Kang Bo. Eh, coba to. Rene ana ya. Tak kandani to Rene. Kowe kudu nyiapne daharan karo unjukan kanggo ramamu. Saling kang kados ngaten mboten barang muka kok ngaten lagi sinten tiyangipun ingkang mboten badhe milik dumateng ingkang putra kekalih sepisan kaping kalih sinten tiyangipun ingkang mboten badhe milik perkawis negari ing Medang Kamulan jalaran negari Medang Kamulan menika negari ingkang ageng kathah reh-rehane saha ingkang putra kekalih menika mboten wonten ingkang ngawulaken cinta susilaning warni sampun. Kula pitados nanging imanipun umpami to kados ngaten kedadosan kapirsani dumateng tiyang saking manca. Napa malih mangkat dumateng kawula. Ebaling semas maning sun. Sang Prabu. Wonten dalem sewu mboten teges ingkang abdi narutama sesorah. Nanging kirang wicaksananipun menapa Sang Prabu Erlangga.
ingkang ing mriku sampun buntas ing samungkawising bab. Mbok inggih ya Sang Prabu, monggo ingkang putra kekalih dipun wirajati kados pun dicaranipun saged waloyo temeng jati. Inggih ramane. Dune. Pun tabib ing karaton monggo dipun timbali. Kapureng sadani putra kula kekalih ramane. Ya. Yen to kabeh kuwi baku kanggo katentreman lan asma panjenenganing sun mbok menoh. Ikilah kiwai kena coba. Nek kok nggih putra kula kekalihipun lho ramane. Kula mboten saged nampi. Katen. Kakang Patenarto. Paring dawuh. Namung ingkang kula suwun mugiya panjenengan sampun ngantos wisuh asta perkawis menika kersa ambudidaya ing pamrih saged waluyanipun Atmajaka putri kali. Dhewe Sang Prabu mboten dalem sewu. Mboten ateges kula wisuh perkawis menika. Jiji. Nanging ora ana prabedane Sang Prabu Airlangga lan Narutama menika kula mangertos. Kadhen. Perkawisipun kathah para nujum ingkang mapan wonten ing Medang. Menapa kepareng ingkang abdi pun Narutama nimbali saje para nujum ing mriku ingkang pari kedang sadane ingkang kutha. Menika langkung prayogi menawi to wonten perangan ing nujum ingkang saged dan itu mati. Nggih, paring dawuh. Aja mbok kira aku kapitambuh marang sira. Jalaran lagi sepisan jiki aku ngerti marang kowe sak kalon. Nggih. Kowe sapa jenengmu? Bocah saka ngendi? Kula Joko Lampar. Joko Lampar saking dusun Mlanding. Saka desa Mlanding. Nggih. Kula Joko Welat dari saking Mlanding. Banjur sira wani lumebu ana ing Taman Kaputren tanpa tinimbalan. Ana kawigaten. Nggih, nyuwun pangapunten Gusti, tenanipun kula menika badhe matur wonten kersanipun Sinuwun Prabu perkawis kedadosan wonten ing dusun kula. Oh, kaya ngono. Nggih. Lungguh sawetara. Nggih. Wis Sang Prabu. Nggih. Menika ugi kalebet kawula ing Medang. Kaden. Paran sedianipun kepingin munjuk matur wonten ngerso dalem Sang Prabu Airlangga menapa kepareng piyambakipun badhe matur wonten ngerso. Oh ngaten. Dipun sekecakaken anggenipun lenggah. Joko Lamparan kuwi Joko. Nggih. Dening kuwi wani munggah ora katimbalan ing ujug kepingin pinanggih marang panjenengan sun ana kawigaten op. Nggih. Sakjanenipun kula nyuwun pangapunten sinuwun. Tenanipun kula menika badhe matur perkawis kedadosan wonten ing dusun kula. Ana kedadian ana ing desa. Nggih. Jur kedadian opo? Wonten ing dusun kula niku kathah anu kathah kedadosan ingkang aneh-aneh. Ana kedadian sing aneh-aneh. Nggih. Wonten mriku niku kathah wong-wong sing padha lara. Nek esuk lara niku sore mesti mati. Ngoten niku bendina ngoten niku. Terus wonten kedadosan ngane-ngane malih teng mriku niku rak biasane mboten enten garangan. Lha kadadak enten garangan niku gedhe banget, ora lumrahe garangan. Niku ngentekke raja kaya wonten ing dusun kula. Garangan iki kuwi mau? Nggih. Mboten namung setunggal kathah. Lah salajengipun niki adhi kula niki kowe kandha dhewe. Ngapunten Sunan. Oh iya. Malah kepara bapak kula niku disabda dados gak
barangan niku wau. Siap. Nggih, bapakmu kuwi. Nggih. Lho kok aneh? Nggih, kedadosane niku niku pancen aneh-aneh kok. Ning sedaya kala wau ingkang damel niku wong girah, tiang girah jenenge calon arang. Niku seneng nyebar tenung maten kayong. Lah kula niku nggih ampun laporan kare Pak Lurah. Anjur tanggung jawab lurahmu ku piye? Wah nggih teng Pak Lurah kalih warga Planding niku nggih gruduk wonten ing girah. Wah teng mriku dielekke niku mboten gelem malah nesu, malah dadi gelut. Terus wah Pak Lurah sak warga-warga liyane niku pun kalah kabeh. Cuma gak akan ya ya. Yen to pancen kaya ngono iki ndadekke kawigaten, mengko aku bakal budidaya ing pamrih desamu kono bisa tentrem kaya duwe nguni. Nggih, matur nuwun. Aja melak, perkara iki aku tanggung jawab. Nggih, matur nuwun. Kang Pati, perkara mila panjenengan kersa utusan dumateng prajurit minangka pati ilek melek ingkang sakit ngentremaken pamrih. Monggo balik, monggo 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 ya tekan. Bapakmu nelaken gumpan pun menawi penjalipun bapak Empu Baratja paring kawujutan paswitan enggal dumateng iki rumas bombong salebeting patus nangi kalenggan sak mangke kula dereng sakit nampi paswitan enggal awit nopo perkawisipun menapa namung ingkang pun tuwuh aken atmaja kula kekalih katemben kimawon piyambakipun gerah amungipun ical cetharipun piyambakipun kenging gerah bisu wonten dalem sewu sang prabu cacang keparenga kula sumelatu sawetawis jiji menawi mangkinipun wonten ceweting atur kula nuwun lumring sabda gede pangapura kang tumanduk marang panjalipun kakang Pati. Menawi Bapak Empu Baratja badhe nyritakaken putranipun. Jiji. Mugi wonten sih wilasaya dalem. Nuwun sewu mboten ateges kula marintah. Jiji. Nanging sedaya kala wau kangge katentremanipun negari Medang. Dhe Sang Prabu. Kados. Mugi katampiya perkawis pasuwitan menika. Nanging mbok inggiya ngersa dalem kersa paring boboti perkawis meniku sampet dalan lampan niku nggih wonten dalem sewu lho jiji nelaken gumpan pun dening wonten atur panjenengan kaporo kula gega dadosaken bimbang ing atus matur sekecaken lagi jiji wangsul dumateng panjenenganipun bobor sipan sambet menapa ingkang dados aturipun kira kepatih bilih si Baula menika saged katam nanging kula nggadahi panyuwun ngersakaken menapa sepisan saged to
maloya akan dimatang atmo joglok kali singkaping kali pun menawi to penjari pun boporsi barat sakit ngendak akan pakar ini pun nyayak saking girah tartamtu menopeng yang datus kersani pun badai kelutam Narutama kulo wong tuwa nilakake panuwun. Kaya-kaya jumbuh lelakon ana ing kauripan. Kados. Perkara iki aku sing bakal muku. Sayembara. Perkawis menika matur nuwun. Menapa sampun wonten keparingipun kula pareng badhe ngusadani ingkang putra putri. Nyumanggaken kula paringi pedal. Matur nuwun sanget sak derengipun. Paula. Melu wonten donga ya. Kanthi dalan iki mungguh kamulyan ana ing kauripan. Pangestuaken dalu. Sopo sing ganggu gawe kowe? Yen pancen kowe ora gelem lunga, aku merawoso kowe kudu lunga. Sopo sak tenan? Nuwun sewu. Kusumane ayu, yen ngendika waloko. Sinten? Nyai calon arang. Ibu, Ger, Romo, Bro. Kasih telas, tasan. Ibu, gini-gini. Ibu, Bro, sakit matu, Ibu. Matu nuwun sakit, Bopo, Ger, terang. Sik. Persibar taltam tu menawi tombol duko ing manggilipun kados pundi kayuwananipun putra putri kula kami semanteno kula ngepenginaken negari kauripan sakto gemah ripah loh jinawi ngaten ji awit menapa ngerso dalem Sang Prabu Ilanggang ingkang dados pengayoman jangkepipun angka kaping kalih. Ji, kula kedah nyingkiraken calon arang. Kados mekaten ji, sepisan menawi to panjenengan tartam saged alit ngendhalat gedhe mateni calon arang menawi panjenengan gadhahi dumateng kakung utawi anak lanang ing manggilipun badhe kula jodhoaken dumateng atmaja kula kalih. Nanging menawi to gadhahi putra putri badhe kula pundhut mlebet pinangka putra kula angkat. Narutama, kula kowe uga nyekseni. Nggih. Bola. Mari maju. Kowe ndak kongkon. Ketemu karo anake calon arang. Menjang ngono. Nek wis kowe ketemu kerso ngirit meranganipun prajurit ngirit akan ujung kalipun bopo.
kursi baratku. Kemarin lumayan kita. Kok senggu aku tamduh kelawan ku. Mau ngwai lagi pisah niki aku ketemu kelawan. Sopo sing dadiaran lan wong suku ngendi? Sing kudune takon ki dudu kowe. Ning aku nembe sepisah niki aku mangerteni pawongan saka ngendi kowe lan jenengmu sopo kok kowe tumuju ana ing Gira. Sedulur, tepungke wae aku Baula. Baula. Mintos royo saka ing Medang Kauripan. Kersane Sinun Prabu. Bali sapa? Aku Ratna Manggali. Ratna Manggali. Saka ngendi? Aku saka Desa Girah. Saka Desa Girah. Isya. Tiwas kebenaran aku ketemu Ijen padha Ijen. Sateman aku bisa catur neta kelawan. Nganti aku tumuju menyang desa. Mong ancas klan sedia karepku, aku kepengen nggoleki Nyai Calon Arang. Kowe arep nggoleki Calon Arang? Yen to wis ketemu? Arep no manggal? Aduh, saka ing kraton Medang Kauripan, nganti tumuju ana ing rombok. Utawa ana ing desa. Mong yektene aku kepengen ketemu kelawan Nyai Calon Arang. Mong yektene aku kepengen mat sinamat tu binantu kelawan Nyai Calon Arang. Kakang Baula, yen to sampean ketemu karo Calon Arang, aku bisa sabiyantu. Nanging sakwise aku mlagake apa sing dadi kekarepan. Mung bae aku kepengin ketemu kelawan Nyai Calon Arang. Iya. Banjur wis aku. Aku sagung metuke. Ana sambung rapati apa kowe kelawan Nyai Calon Arang? Aku anake. Kowe iki anake? Ning mengko dhisik. Aku bakal ngeterke kowe ketemu karo biyungku. Ana syarat saranane. Sliramu gelem sabiyantu kelawan aku? Ning kowe njaluk iku tuku. Iya ngono. Jur apa? Umpama Mas Pices Raja Brana aku lan duwe. Sapa sing njaluk? Jur. Gandeng aku iki isih prawan. Durung duwe bojo, aku pengen bojo. Lah dalah. Lho lagi tumon iki wong wadon durung dibojo kok tawa-tawa. Ora sing ngono. Aku selak ora payu rapi, kabeh wong lanang padha ngedohi aku kabeh, ora enek sing gelem karo. Jane aku gumun setahun jembleng srendeng karo kowe. Gumune. Bawaanmu lencir guning. Yo ayu. Terus. Yen to cinandra kowe dening widodari kang ijo wantah. Ning gene apa? Ora ana salah sawi jeneng wong lanang kang nuwake rasa tresna karo aku. Tak blakake yo. Kabeh wong lanang sing do tresna karo aku dadi mundur ki mergo biyungku. Mergo wong tuamu Calon Arang. Aku ngerti. Kondange wong tuamu Calon Arang. Senajan to pawakan wanita ning wanitane pendekar. Yen to tinata mendhat dina romenter, ora sak dengan manungsa sing bisa nandingi kelawan Nyai Calon Arang. Pancen kuwi bener. Sakwise kowe kandha kelawan aku isih kenyo. Semenuga kelawan aku isih seso. Isih joko. Raketang dikaya ngopo aboto kaya ngopo. Aku saguh nampa kelawan kowe Retno Manggali. Saguh? Nek ya aja nganggo abot, mau jarene senajan abot kaya ngopo, kuwi ngono jenenge kepepet. Ora Retno Manggali. Wong jenenge wong tresna kuwi ya lahir batin ora kepepet. Ora ono wong wadon ning desa kene iki kok semrandal kaya kowe iki lho. Saking suwene aku ki ora cedhak karo wong lanang ya. Aku nek cedhak karo wong lanang ki rasane dak digduk biar. Retno Manggali. Kok dhisik? Aku wedi mbok demok. Lho kok wedi tak demok iki ngopo? Iya engko kowe gek-ge ya kaya wong lanang-lanang kae bareng anu terus aku mbok tinggal. Kuwi yen pawon kae. Ning yen to aku. Aku watang satriya. Ora bakal ngoncati weco mblenjani janji. Tenang. Buktike ngono. Kanthi apa? Ayo kanthi apa ngono wong jenenge wong tresna. Aku ya pengen krungu suaramu. Siap direto mangga. Piye Kakang? Rumangsa marem sak jroning atiku sak bisa. Wong tresna kelawan. Ing
jagat mero iki tak kira rumu bagi mulya mung njaba kowe nglawan aku. Mung bae aku penelung banang sak tengah samudra asma. Nitih baitane katresnan kang tuju mulya pertanyaan nglawan. Yen to pancen tenang kaya ngono kekarepanmu Kakang, aku bakal wanita geng pasorane ayu ning urana wong wadon liya geng tak tresnani mung kejaba kowe. Iya, tenan. Terkecuali sinden kae. Ora. Terus ngono lho, Jo. Ora. Aku tresno karo kowe. Kok nganggo dehep? Wong wae grogi, aku ora tau nek kene. Mula kerep-kerep ning kene. Wong wae apa? Ora perkara. Iye piene adohe kuwi lho. Ado kuwi nek diniati ya dadine cedhak ngono. Sapa manis kaya Bangir kodek nyomang utuh.
Bandoro sebetakon kelawanku. Orang mun meligi antaranya aku kelawanku. Aduh, soko ing kraton Medang Kauripan nganti tuju nyang desa. Ancas lan sedaya karepku aku kepengin ketemu kelawan wong tuamu ya calon aku. Mung bae ya sekite pangapuramu. Ora tegas apa sing dadi ucap. Kuwi nyonyok sajroning atimu iki ora. Aku kok bingung to Kakang, sing mbok karepke kepiye? Ini sajroning Tumanggali. Sliramu ora wis ngerti dhewe to. Kondange wong tuamu calon arang. Bebasan tinatah mendat denoro menter, unjul ing pamapak, projol ing akrep. Senajan topawan wanita, ono ing medang kauripan, wong tuamu segawe gendro. Mung wae, aku kepen mangerteni, kok nganti wong tuamu calon arang, duweni kasudiran keng mangidap-idap. Apa sing dadi piandele wong tuamu calon arang? Gini apa sakwisi aku takon ngenani wong tua? Apa sing dadi piandele wong tua? Banjur kowe metengen ke? Gini lho Kakang. Apa? Yen to aku nganti bloko karo sampeyan, kowe jeneng aku bakal nyongkronge wong tua. Ojo salah ing panompo. Yen waton kowe gelem waloka kelawan aku. Ora. Yen to ono apa-apane kelawan kowe aku sing tanggung jawab. Ora mung iki aku. Sing nuwun Prabu Erlangga ning medang kauripan, kowe bakal ngayomi kelawan kowe sautuh. Kuwi tenan. Oh. Pancen piyung calon arang kuwi duweni pusaka, Kakang. Duweni pusaka? Apa wujud apa? Awujud kitab jenenge kitab Tripitaka, Kakang. Widha Tripitaka? Iya. Banjur nyang endi wujude Widha Tripitaka? Ya mesti wae disanding karo piyungku mergo kitab kuwi mau ora bakal ado saka biyung Kakang. Oh kaya ngono. Sadhel kemanggil. Kepiye Kakang? Apa sekirane sliramu iki tresno lahir batin kelawan aku? Yo kene sampeyan takon kaya ngono Kakang. Yen pancen Sadhel kemanggil tresno lahir batin kelawan aku. Mung bayaku pengen ngerti wujude Widha Tripitaka iku mah. Sampeyan pengen ngerti bakal tak didohne. Kaya ngono. Sadhel kemanggil. Monggo yen to nganti kitab kuwi mau tak didoke sampeyan, yen nganti ana apa-apane aku terus kepiye Kakang? Retno Manggali, sakwise kemujutake Widha Tripitaka kelawan aku, ing ngarep aku wis kandha kelawan kowe. Sautuwe jiwa ragamu, aku sing tanggung jawab. Sampeyan ra bakal mlenjani janji Kakang. Aku ra bakal ngoncati weca mlenjani janji. Yen to kaya ngono bakal tak jupuk. Sake karo ibu sepisan
gawe kapitunaning para kawula saindhing ing kauripan. Genepe kaping pindho gawe rusak ing tatanan negara. Mula aku takon kowe sepisan maneh. Mung gumantung ana kowe. Nggih, Bapa. Ikhlas. Senaoso kados pundi menika tiyang sepuh kula. Lila. Kula lila lan legawa waton saged damel tentremipun medhang kauripan, Bapa. Bener. Kowe sing muda. Kowe kudu dadi betenging negara besok bojomu Baula. Mongko sing darani Eka Makande, Dwi Makande, Tri Makande. Mongko yang didadekake siji sing dijenengke Tripitaka. Wiwit saka siji loro nganti telu. Pungkasane ibumu nggunakake sing darani golongan ini. Kula Baula paring dawuh kula Bapa. Yen buku Tripitaka iki ora tak obong, bebayan itu meraping negara lan kawula. Oh, enggak. Sawangan. Jagat kauripan. Ayo, ojo.